roti, nek esok iki enak sore iki sego, tapi nek sore iku besok karo tengah hari karena roti. Lah Aku iki makane niku roti. siji saka panganan. Kelorone niku kan awake dhewe oleh hasil. Iki nggawa punggwe sipate halal apa barokah? Ya sempat yang mlebu. Lah iya. Banyak. Lah iki makane niku diresiki ngoten lho. Resikane kan ngono iki tak kula sawang ngoten-ngoten makane apa sing mbok lebokke ya kuwi sing mbok tokke. Apa wae? Maksudnya apa saka panganan, saka ibarate. Iki lho sampean lebokke rasa pangroso. Iki kok ya metokke rasa pangroso ning aja kejeron nek ngono. Tak baleni meneh rasa pangroso sing kejeron. Kejeron kok ya dadine aku ki salah. Nyun ngapunten nggih. Ngonten iku wau. Padahal salah iki kudu aku ki salah aja diungkapke nang wong. Iki lho aku salah, aku kudu ngrubah ngene. Ngono lho. Ora. Bu, nyuwun ngapunten kula salah. Mboten ngonten. Iki lho, mesti mungkin ngerasa rasa rumangsa ngrumangsani sampean lebunya sampean dhewe. Aku ki salah. Ngonten. Lah makane wingi kan di Gusti maksudnya ki arek iki piye ngono urung diwaca ibarate apa sing tak tulis kok wis di jawab ngene ngono lho. Ya wis to, makane kan kabeh nek emang iku apa sing mbok tokke ya kuwi sing mbok lebokke. Sampean mangan iwak. Iwak apa jenenge? Pedang. Tuh. Iwak pitik apa iwak anu apa seneng balung. Ayo jenenge wong macan iki ya senenge balung anu ngegas to. Apa-apa dipangan to. Ya kuwi wujude apa engko ya di awake dhewe nggon angen-angen iki diwujudke iki lho macan. Ngono lho. Lah iya kan ditemoni macan putih karo macan merah kan Mas. Pelat jalane tek blok ning aku. Apa iki? Macan, aku macan. Kok aku macan? Macan apa-apa di macan. Kuwi tak bingung. Ya duwe lho sampean mangan daging, mangan balung. Ayo. Nak kae ibaratnya tak lembut. Kenapa? Dewi Krishna kuwi anu sapi. Lembut. Sapi kan lembut, Bu. Ngoten lho. Mengapa kenapa sapi yo diolahi dipangan? Ya kuwi. Buktine iki lho kelenggawen kelembutanmu. Ngoten lho, ning aja kaya sipate sapi. Lho, tapi nek gone Kudus kok. Wong Kudus kok wong kemangan iwak sapi. Eh, wong Kudus. Lah kuwi kan sebuah kepercayaan, Mas. Ibaratnya kerbo to. Nah, mriko kebu to. Lah saiki kebu. Kebu niku kan paling manut, Mas. Karo sapi manutan kebu, Mas. Apa-apa ditunggangi, apa-apa dianu kan gak apa-apa. Manten lho. Ya padha wae wong Kudus kuwi kudu manut. Engko nak melu koyo nak aku mangan sapi. Berarti sifat aku kaya sapi. Sifat kaya sapi. Iki sing tak kula ingetan iki, pas macan putih. Asik. Macan putih macan kiri, macan merah teng mriki lho apa artine? Ya kuwi sing bakal mbokno jembine kowe. Lah, ngopo sing bimbang aku kaya macan iki? Nah, nak sampean macan putih, macan putih abang niku kan macan kan manjing no cuaca nekani suaraku dhewe kuwi sing bimbing sampean dhewe macan abang aku babano nganggo suaraku dhewe putih pakno utuwe titikan suaraku nemoni suaraku dhewe la iya mangan diutahno jereke kok mangan diutahno. Wosong aku ditekani macan. Lah aku yo kebingung. Lah nak niki sing kula bahas niki wau macan anu sapi niku kan niki munggah sipate umume. Awake dhe nonton wong ideng. Oh sifatmu kaya macan. Brangasan ngono lho. Ayo. Sifatmu kaya ibarate kaya ketek, ene dandulan, ene ibarate
pengennya dimanja ngandul ngandul ngono ya padha wae karo wong ya nonton nggon sipate kewan iki ono kabeh ora dijimuk ibaratnya ngene ora dijimuk tataran sipate menungso jiwane sing dienggo tapi sipate kewan yo dienggo ngoten lho makane enek-enek piwulang nggon agama niku kan Asmaul Husna 99 kuwi sifate makanya kuwi kon nunggu kon benerke menungso wonten lho napa ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Kudus ya Jabar itu kan kadang kon artine artinya apa Gusti pening lho ya lha yo niku kan makanya kan kalau nah emang iku di terapi yang sifate menungso umume iso dadi bu tanpa awake dhewe ibarate njaluk apa-apa kuwi wis diwene apa-apa. Ngono lho. Lah berarti cukupi kabeh ya nasine. Wis dicukupi. Lah kok nek dibedheke nyewengan arek. Lipatan bumi, lipatan langit lah. Kok lipatan bumi, lipatan langit iki apa Gusti? Arek nek dibuka selip setelapak tangan nek dilipat segenggam tangan. Lah terus niki maksude piye Gusti? Wis tak ogun. Lho bumi. Lah ibaratnya kan ngene, ini niki sing kula tarung ngene. Ketika awake dhewe munggah jleng enek mburi bumi. Awake dhewe nonton awake dhewe. Iki awake dhewe kan ngendi to? Ngono lho. Lah bumi jan. Isi bumi kuwi. Awake dhewe kan ngendi posisine? Iki nonton awake dhewe ra iso kok. Berarti kan oh alah, iki nak bumi iki tak genggam. Iki enak telapak tanganmu. Tak tak buka, ya kuwi sak anumu. Ngoten lho. Iku kan sanepan-sanepan ngono kedah dibuka. Sanepan-sanepan ngono bilang Mas Ira. Iya, iya. Nek kula mboten kula gagas sanepan bikin stres. Dadi elek apa alah masa bodol wae tidur. Sampeyan wis stres kok. Ngomong. Lho ya kan stres. Jiwanya bikin stres ya. Lah nek ora stres ya ora ketemu jiwa to. Ayo. Laku jiwa bikin stres ya. Laku jiwa jadi nemu stres ya bener lah. Stres gendeng. Bento. Cepet amat. Kadang nang terus kadung guyu dhewe, nyanyi dhewe, ngomong dhewe sing diomongke iki apa ya ora ngerti kadang kita kan ngomong dhewe, kadang guyu dhewe, kadang nangis dhewe, ra ini masalah iki kok nangis dhewe iki ana ngopo? Lah ya Allah Gusti ana apa? Gusti paring ana petunjuk. Kowe iki menengo. Nah, nek kono iki niku ibarate swara iki tumeka utuh dawuh ibarate ngene. Swara iki sing manjing awake dhewe, tanpa awake dipikirno, tanpa awake dibatin. Nggih to, bar kuwi kan swara iki metu niku wau kula bahas awet awan niku. Ayo mlebok nang utekmu dhewe. Maksude apa iki memorimu, kanggo apa benahi sampean dhewe. Ngoten lho, gawe mapano swara kuwi manjinge nang endi? Mapane nang endi? Ngoten lho. Sahabat, nangis dhewe, nangis ki apa maksude? Ya wong sinau ngono ki, aku ben kula ki anggo ki ngoten. Iki maksude apa Gusti? Aku nangis dhewe, kok nangis dhewe. Ngiler-ngiler dhewe. Guyu cekakan dhewe, ngomong-ngomong dhewe. Oh, giliran kula pahami secara detail bare punggo sipate jiwa. Oh iki ngene maksude. Oh iki ngene maksude. Oh iki nek sipate manungsa umum ya ora lumrah. Kuwi ya padha wong edan iku wae, wong stres niku wae. Edan stres sebut pintu ne apa? Pintu gendeng. Goblok. Sing paling terakhir goblok. Lah kok tadi kena telepon. Ayo Mas Kun piye iki? Lah kun kon jawab mati iso lho. Matane bapak kan riyen kan sandang.
Wong Jawa iku Jawani, wong Jawa iku Jiwani, wong Jawa iku Jawonto, wong Jawa iku nyoto totoane swara. Adil adile diri pribadi nyoto. Nyoto. Wujudna kasunyatan apa sing mbok temoni, apa sing mbok ucapno. Ngonten. Nek ibu greng-greng anu niku ibu, eh dawuh apa? Kalau yang ngenteni kedawuh gini, soalnya apa? Gaya pembelajaran, ngenten lho. Kita rekam. Mas lagi, tang, ngenten nih kulit terus saya jangkung. Mas, ana saya jangkung. Kon ngapa bu? Yo yo bu, saya jangkung. Terus Jaya Boyo, Adipati Dujonengrat, kata Joko Tingkir, terus Joko Tani, terus Angle Darmo, Wali Songo. Wali Songo. Lah aku bingung toh yo aku ditemoni koyo ngene iki jan aku ngopo toh Gusti? Lah iku tugase Gun yo wis Pak Kenan. Wah, iki tugase Pak Gun iki. Lah iki kabeh kan ana awake dhewe, Mas. Maksudnya bungkuse sipate jiwa kan awake dhewe. Ibaratnya sing teko ibaratnya kan Sunan Kalijaga iki yo runutan Sunan Kalijaga iki piye sipate piye anune piye.